menit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama YouTube kita di Desa Kedung Cangkring, Pagerwojo, Tulungagung. Suasana pagi bolong. Jalan menuju ke Waduk Wonorejo. Bukit itu dong. Rasanya jaranan paling. Kita seneng wayang nih, Bu. Wayang kok jaranan. Wih, ngono iki, eneng bakul-bakul. Depan adalah balai desa Kedung Cangkring. Gila rono nek nang Bungiri. Iya, eneng omahe ya. Penisirin karo kene ya. Hah? Apa? Duwe omah Kedung Cangkring pirang-pirang tahun. Orang tak mlebu-mlebu kok. Rono ki orang gereja ketutupan. Gereja ini kayak omah. Jadi rumah gereja. Awake tau rono ya, apa kayak kuburan. Sekolahnya Pagerwojo mestinan. Ini kancamu, Bu. Lagi lambine ngono, kamu berarti SMP, batik. Iya, yang beci aneh. Wih, saya banter. Iya, susah turu kono. Hah? Iya, susah turu kono. Oke, sugihan. Sitok apa? Ras, Toyota Ras. Sitok kijang. Kabeh dadi mobilnya kabeh Toyota. Toyota kijang karo Toyota Ras. Wah, pecinta Toyota. Penak kan ya? Tukang kirim sempak-sempak paling stoknya kirim sempak. Jadi sampean lek ning waduk ngono kudune isuk ngene iki. Ora enek sing jaga.
Wah, wah. Kayak ibu mbiyen. Nek nang tripod aku duwe tripod. Saya itu ada duit. Mbuh. Wah, pemanjang ngonyo. Kok foto nang kiri sih? Tapi udah hijau ya. Foto nang kene rak tok sing foto.